Taman Budaya Gunung Kidul kita akan bersama-sama menyaksikan pagelaran wayang dengan dalang Ki Dalang Yusuf Ansor Khairuddin dengan lakon Sri Kandi Senopati. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Mati kowe. Entek bodoh mestino. Putu Prabu Sarenggir. Kaget semune para pinisepuh.
teka beda kelan adat lan beda kelan padatan ingkang wis kelakon. Sira Putu Prabu Duryudana pasemone sajak kaya wong kagol kogelan atine. Ning atase jroning masirakan Sitinggil Binaturata negara Ngastina. Lah keteka saukeng wujuding pedhi-pedhi ingkang kinarya adah bondo donya negara Ngastina. Padha disampar lan kaya-kaya ngibarate nuwun sewu. Putu Prabu kaya-kaya wong kentik anakal wekasan ngamuk punggung merga wis ora kuwawa ngampet mubal babale kanepsun kamurkane Putu Prabu. Nggih. Putu Prabu Duryudana. Mbok yo enggal-enggalo paring dawuh. Aja duweni pasemon ingkang kaya ngono ingkang ndak rasa banget gawe ku cemas maning wong tuwa lan gawe wedine para pinisepuh. Inggih nggih. Wonten perkawis menapa teka Paduka Anggir anak Prabu Duryudana nggadahi pasemon ingkang kaya-kaya wong kagol atine ingkang prasasat kaya wong gelo rasane. Bawi kula suwun paring dawuh. Sampun ngantos sak mangke damel para pinisepuh nenggo kanthi wekdal ingkang dangu. Oh, oleh kenthos waru gembal manyar-manyar. Do nang dungul ana alas dadi wana, nggih. Nuwun sewu lho, nggih. Paduka menika Nalendra. Paduka anak Prabu Duryudana menika nggadahi perbawa ingkang ageng. Awit nuwun sewu, Nalendra Ngastina menika tansah dipun ajri dening Sang Para Kawula. Langkung-langkung Nalendra menika pimpinan ujung tombak pemerintahan. Nek Paduka anak Prabu Duryudana kanthi pasmring kados mekaten. Oh, nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kula kinten mboten badhe langgeng. Mboten badhe langgeng nggihipun Paduka anak Prabu Duryudana ngayahi jejiban dados Nalendra wonten Praja Negari Ngastina. Pramila ngeman dumateng jeneng, ngeman dumateng asma, lan ugi ngeman dumateng perbawa. Perbawaning anak Prabu Duryudana samangke sampun ngantos ical awit saking pasemon paduka kados mekaten mriku lho nggih. Jagat pangestu kala wayah Bathara Jagat. Pancen leres sing digetigake Yang Bisma. Pancen leres dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Salya. Bilih Ratu Ngastina inggih kula pun Prabu Duryudana. Gelo rasaku. Gelo atine Duryudana. Merga nuwun sewu. Para pinisepuh ingkang sami rawuh sami lenggah wonten mriki. Kula kinten nek sami nyekseni lan pun sami priksa. Pun krasa kalih napa sing narasake. Gandeng Putu Prabu wis kersa paring dawuh marata diagi. Putu Prabu Duryudana gelo sababe apa nggih Putu Prabu? Inggih nggih. Angger Prabu Duryudana gelo sababipun menapa? Ingkang Rama ing Mandaraka tak midhanget ingkang dados sabab lan jalaranipun kenging menapa teka kagungan pasemon ingkang kados mekaten. Kanjeng Hyang, ana dawuhmu apa nggih Putu Prabu? sayektosipun saknyatanipun pancen estu ingkang paduka tikaken. Bilih Duryudana samrika gelo. Wonten sababipun menapa dene kula gelo. Mangsawang bondo-bondo sing pun padha telas, brana picis sing pun entek tumpes, ludes keles tanpa sisa. Playuning bondo menika dhateng pundi menawi boten tumuju wonten ing Tegal Kurukasetra.
playuning bondo menika wonten pundi menawi boten kula kanggo ragat perang mungsuh kaliyan para Pandhawa. Kaya-kaya wis ora duwe pangarep-arep Duryudana nganti wani ngentekke bondo negara Ngastina. Kabeh kula kuras, kabeh kula enteki. Bondo Ngastina pun entek lundas kales tanpa sisa. Ning senes kok perkara Bratayuda ingkang pun kelampah ingkang kula gelani babar pisan boten. Nanging kula menika langkung gelo. Kula menika namung gelo kaliyan para tiyang sepuh, para sesepuh lan para punden. Ingkang nalikanipun wonten lampahan Kresna Duta nalikanipun Koko Prabu Ndrawati rawuh wonten mriki. Nak yenaken babagan kula masraken napa mboten negari Ngastina dumateng para Pandhawa. Senes niku sing kula gelani. Nalika Koko Prabu Ndrawati rawuh mriki nanjaken lan najenaken babagan negari Ngastina kundur wonten panguwasipun para Pandhawa. Para pinisepuh kalebet Eyang Bisma, Rama Prabu Mandaraka napa Dilipupur Mandura. Sami sagu sakbiyantu kaliyan Duryudana. Ya sagu ragat lahir, ya sagu ragat batin. Nanging nyatanipun apa? Nyatane mung gombal. Nyatane ora ana kasunyatane. Kula ragat perang dhewe. Sing jare wong tuwa-tuwa do arep ngewangi karo Duryudana malah padha ora duweni greget. Sakbiyantu maju ning pabaratan Tegal Kurukshetra malah do ngendondoni karepe piye. Oh, Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ladalah. Kaya ngono to, Nggih, Putu Prabu ingkang mbok karepake. Iya. Pun yang saiki tak matur ana ngersaning Putu Prabu Duryudana. Aku ki mung arep omong yen to pancen Putu Prabu Duryudana duweni kepepinginan yen to perang Bratayuda bakal diwurungake isa ana wektu nggih. Tegese nalika semana Putu Prabu kuwi negara Ngastina ora gelem balekake ning manguasane para Pandhawa. Kuwi ngibarate salah sawijining perkara lan salah sawijining gagasan ingkang sakmengko isih isa diwurungake. Nanging yen to saiki gandeng kahanan Tegal Kurukshetra para wadyabala saka negara Ngastina lan para Pandhawa wis padha miwiti perang. Teges iki wancine pepucuking Bratayuda. Nggih. Yen to Putu Prabu isih ngeman bondo donya Ngastina, ngendi kamu ingkang kepengin miwiti perang Bratayuda isih isa dijabel lan isih isa diwurungake. Nanging yen to pancen para Pandhawa adreng kepengin nganakake lan nglakoni perang gedhe Bratayuda iki, sakmengko aja wigih ringa-ringa tak aturi Putu Prabu supayane matah. Pune yang ngetal kandha madeg Senopati Suraningdriya nerabasing para Pandhawa. Nggih, pripun? Sampeyan ketika pripun? Sampeyan ketika nek pancen Ratu Ngastina gelo babagan kelakone Bratayuda. Sampeyan dawuh Duryudana kon jabel ngendikane. Ora iso, boten saged. Kula menika Nalendra ingkang tansah netepi dhumateng darmaning Kanalendran. Sabdaning Nalendra menika kaya sabdaning pandhita, sabda pandhita ratu datan kena wula-wali. Menawi ngantos kula ngorbanke jeneng kula mung perkara donya gaglakan apa lulung sik. Nanging yen to pancen sira Putu Prabu kepengin murungake perang Bratayuda kuwi bakal ana lereke nggih. Sebab ngene. Pone yang iki isih ngeman kekadangan
Sebab para Sata Kurawa lan Pandhawa iki isih padha-padha turas Barata. Isih padha-padha turas saka pratapan ing Saptawarga. Nanging nek wis malah dadi kahanane kaya mangkene iki, apa mengko malah mung bebangeri? Kurawa ingkang kudune urip rukun bareng karo para Pandhawa, kelakon perang apa ora sedih rasamu nggih? Apa ora lara atimu nyumurupi antarane padha karone sedulur? Padha nganake peperangan padha paten pinaten, apa ora lara atimu? Priwun? Paduka ngendika nek nganti antarane Kurawa lan Pandhawa padha paten-patenan sampeyan takon kalih kula. Napa mboten lara atine Duryudana? Priwun? Ya pancen mangkono. Pancen niku ingkang kula angkat. Jalaranipun menapa teka kula adreng ngawontenaken perang gedhe menika. Kula menika namung kepengin gage nyumurupi Pandhawa 5 cacahing gelasah ngatang-atang dadi bana. Sing kula tenteni niku mung piandel sartane temandang karya para pinisepuh sing waone dosaku sabiyantu karo Duryudana. Ning nyatane apa? Ora ana temangane babar pisan, ora guna Duryudana ngopeni wong tuwek-tuwek kaya ngono kuwi. Yayi Prabu, kula aturi sareh, Yayi. Capang karno mawingis-wingis katon lerang landha beng trisula netra marakata ler kabaran Kakang Adiwati Karna minggah wonten ing Praja Negaring Astina wonten wigatos napa? Amit pasang kali mantabe Yayi Prabu. Nuwun sewu. Kula midhanget pirembagan capet-capet kula mireng saking sak ngandhaping sitinggil binaturata kula wau antawisipun Paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang nyuwun dawuh iga partikel pamrayogi dhumateng para sesepuh. Nuwun sewu. Miturut pamanggihipun ingkang raka ing ngawangga kok badhe mboten wonten prayoganipun. Liripun kados pundi? Badhe mboten wonten prayoganipun menika tegesipun sakmangke kula nggadahi go partikel bilih para pinisepuh ingkang sami ngendika menika mboten wonten kasunyatanipun lan mboten wonten ginanipun. Jalaranipun menapa? Cobi to. Menawi kula matur kasunyatan ingkang estu Paduka piyambak nyumurupi kasunyatan menika tartentu ugi badhe sarujuk dhumateng aturipun ingkang raka ing ngawangga. Cobi kula aturi menggalih. Para sesepuh ingkang sami rawuh ingkang sami lenggah wonten Praja Negaring Astina. Ing awalipun antawisipun wonten ing wanci saderengipun perang ageng menika lumadi. Para sesepuh pengin nyengkuyung sartanipun badhe sak biyantu marang bata repotipun para Satakura anggenipun badhe nglampahi perang ageng Bratayuda. Ning kasunyatanipun malah ngendondoni manahipun Paduka Yayi Prabu Duryudana. Leres Panjen mekaten. Lah menika nuwun sewu. Sayekti para pinisepuh, para sesepuh, para pundhen ingkang sami lenggah wonten Praja Negaring Astina menika sejatosipun namung eman dhumateng kekadangan, eman dhumateng kawontenan. Nanging ing antawisipun samangke
Eyang Bisma lan sedaya para sepuh ingkang mapan wonten negari Ngastina menika badhe sakbiyantu wonten repotipun ingkang rayipun Duryudana. Lho lah iya ning mengkeriyen. Para sesepuh para punden mriku namung ngeman dumateng kekadangan. Ngeman dumateng bondo donya arep titele Brahmana. Nanging yen to anggone kepengin ngurungake perang Bratayuda kuwi ngeman nglawan kekadangan menika teges tasih Brahmana ingkang gadhahi penggalih babakan kadonyan. Salajengipun Cobi to, para punden menika ingkang dipun damel piandel sing dienggo garan menika rak mung perkara anggenipun ngeman dumateng Trah Barata, ngeman dumateng para Pandhawa lan Kurawa. Nanging nuwun sewu sejatosipun menika para sesepuh ngendika kados mekaten menika namung nutupi dumateng lorekipun, namung nutupi dumateng karingkianipun lho Yayi. Awit nuwun sewu, para sesepuh menika menawi badhe tumengkar karya, badhe temandang maju wonten ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Kadosta Eyang Bisma, kadosta Rama Prabu Mandaraka lan Bapa Brahmandurna. Menika menawi badhe maju wonten ing pabaratan, raganipun sampun sepuh. Kadegdayanipun menika sampun suda, sampun benten kaliyan nalikanipun taksih mudha rumiyin karna cangkemmu menengohe. panesmaning jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Nek kowe ming sak pejago ngadu arep karo Ratu Mandaraka, kowe ngoman-oman dapurku ora apa-apa karena ning gandeng iki ngembet marang kanan sak negara Ngastina. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora kowe ngempetmu bal-babaling kanepsonku. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka badhe nyangkal aturipun ingkang putra Ngawangga. Nggih. Paduka mboten badhe narimaken menapa ingkang sampun kula aturaken. Nuwun sewu lho Rama Prabu. Ingkang kula aturaken menika kasunyatan napa wontenipun mboten kula tambah-tambahi, mboten kula kurang-kurangi. Iya, menenga. Aku tak omong sik. Aja sak geleme dhewe. Aku ngerti nek kowe iki pinter, aku ngerti nek kowe iki wong sing duweni kapinteran linuwih tinimbang liya-liyane. Jalaran anakku mantu ing Ngawangga kuwi pancen mantuku sing paling tuwa dhewe pikire. Arak yo ngono to? Iya. Mbok menawi mawon mekaten. Lah yo. Ning ngene karena pintermu kuwi ora mbok nggunakake srana kabecikan, ning pintermu kuwi mung tok nggo minteri malang sak pepadane. Jalaran kowe ning kene nek kowe ngelek-elek karo wong tuamu, karo maratuwamu ing Mandaraka ora dadi ngopo, ning kowe wis ngembet asmane wa Penemban Bisma Ketal Kandha. Yen to sing mbok elek-elek ki mung aku ora dadi ngopo, aku ikhlas nilala gawa lahir lan batin. Nanging sing to elek-elek ki pepundenmu dhewe. Kamangka kuwi dadi pujangganing negara Ngastina. Kowe uga ngelek-elek karo Begawan Durna. Kamangka Begawan Durna kuwi dadi gurune Pandhawa, Begawan Durna kuwi ya dadi gurune Kurawa. Lah kowe iki ya dadi murite Begawan Durna. Lah kok kowe ngelek-elek karo gurumu dhewe terus karepmu kepiye? Karepmu terus kepiye? Ana kanan kaya ngene kowe jare derajatmu senopati kalungguhanmu ning kene iki senopati sing panggaweanmu nentremke kanan praja negara Ngastina. Lah kok ora ana nyatane kowe malah nyucuh, malah ngluputke karo sing tuwa-tuwa. Kamu ora wong tuwa-tuwa kuwi rak pantese rak mung menehi pituduh, menehi pitutur. Sartane menehi ular-ular dawuh karo sing luwih enom. Kowe sing luwih enom kuwi sing ngecake panggaweane. Ora kok malah kaya ngono. Nggih, Putu Prabu lan anak Prabu kula aturi sare.
Tak kira nek mung kanggo padudon. Kamangka iki kahanan perang gedhe kaya ngene. Ana ing Tegal Kuru Kasitra wis wiwit padha gegempuran perang. Surak mawuran manengker gumuruh wis diwiwiti dening para wadyabala Kurawa apa dene saka negara Ngamarata. Putu Prabu Duryudana wonten paring dawuh Kanjeng Hyang Bisma. Tinimbangane iki mengko mung dadi daredah. Sing perang dudu Pandhawa karo Kurawa nanging sing perang mung malah pujanggane Kurawa dhewe. Wis ya nggirle padudon dipunggel semene wae. Lajeng kersanipun Kanjeng Hyang ing ngetal kandha kados pundi? Seksenana Putu Prabu lan ana Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Drona lan kabeh wae ingkang padha lungguh ana ing kene. Seksenana kalamunta dina iki pun yang njaluk dipalilahi Putu Prabu Duryudana. Pun yang madeg senopati, madeg suraning driya, nerabasing para Pandhawa nggih. Jagat pangestunggal larang ngaten tinimbangane mangke mung saya kendhu otot bebayune Duryudana meraih ngaten pancen estu temangkan karyanipun para sepuh para pepundhen wonten negari Ngastina saged kula gemi lan saged kula pitados. Ya marata diake seksenana wektu dina iki aku njaluk wadyabala sak cukupe supayane budal ana ing Tegal Kuru Kasitra nanging tak jaluk wadyabala ingkang pune yang kanthi mau aja ana nganti ingkang padha temandang yen to durung nyumurupi sepisan gumlundunge mestakane Begawan Bisma ping pindhone aja pati-pati ana wadyabala ingkang budal yen to durung bisa ngalahke Anggara Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Durna sabab aku njaluk Durna kelawan anak Prabu ing Mandaraka dadi sena pengapiting Sang Begawan Bisma. Semanten ugi kula Yayi Prabu. Kula mboten badhe temangkar karya, mboten badhe temandang, mboten badhe majeng wonten ing Mahabharatan. Menawi dereng nyumurupi ketemper yudanipun Kanjeng Hyang Bisma, Karna. Cangkemmu kon meneng kok ora iso. Wis nggih, wis sing sareh ora dadi ngopo. Wah nuwun sewu. Kula menika ngeman malah tiyang sepuh kados paduka dipun uman-uman kalian bayi wingi sore kados ngaten. Kowe iki anggepe kepiye? Dumeh nom kok terus ngangah-angah. Nama kowe ampuh, kowe pinter, kowe ora bakal wani mateni karo maratuwamu. Kaya aku iki lho. Maratuwaku dhewe tak pedhang cengele kok. Rumangsamu apa? Sampun kantos wonten padudon malih. Ingkang kula suwun. Kula namung kepengin nyawang kados pundi kridhanipun Hyang Bisma. Yen mangkono wektu dina iki tak jaluk pangestune Putu Prabu. Pun yang bakal budal manjing ning Tegal Kuru Kasitra nabasing para Pandhawa nggih. Nderekaken Kanjeng Hyang sembah kula.
Sikropala kang tumingal perang campuh sangyo ngatali lerna det wilating kota Danyewangkung manguncang niti benjang sang aji micil Pati nyongat tali wuwus Angger Prabu Mandaraka ngendhek kelawan lakuku ana apa? Manggirian penemban. Saderengipun para sata Kurawa bidhal wonten ing Tegal Kurukasetra, kula menika badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babagan apa? Manggirian. Sejatosipun ingkang apik menika ingkang pundi? Lho, tegese antawisipun Kurawa kalian para Pandhawa menika ingkang sae Pandhawa menapa ingkang sae menika Kurawa. Lho kosik teka Angger Prabu duweni panemu ingkang kaya mangkono sababe apa? Lho mangke riyen. Pandhawa menika kondang satriya ketetekanti suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika kondang menawi Pandhawa menika man. Iya sik. Citraksi ngisro ae. Piye sengguni? Mboten. Pandhawa kuwi kondang satra ingkang jujur, satra ingkang ora tau tumindak dosa. Lah Kurawa menika saben-saben dintenipun wontenipun namung royal nguja marang mobal babal ingkang nepsun. Lah wonten perang Bratayuda sak mangke sinten ingkang badhe manggih pejah ingkang utama? Mengko dhisik nggih. Ngene tak jarawani. Perang gedhe Bratayuda kuwi dudu kok perang ampyak awur-awur, dudu kok perang ingkang ngrebutake derajat pangkat kalungguhan bondo donya lan sak manunggalane. Nanging perang gedhe Bratayuda kuwi pancen wis dadi kewajiban lan wis dadi kodrating jagat. Sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi sing duwe gawe dudu Pandhawa lan Kurawa. Nanging iki jangkaning jagat. Teges ning perang gedhe Bratayuda mengko iki wis ora ngrembug babakan nista madya lan utama wis ora kanggo. Nanging bakune jroning perang gedhe Bratayuda kuwi anane mung sapa sing utang kudu nyaur, sapa sing nyilih kudu nganggo, sapa sing gawe bakal nganggo. Lan sapa sing nandur kudu ngunduh. Mula kang saka kuwi ndak kira putu anak Prabu Mandaraka dhewe ora bakal keweran babagan perang gedhe Bratayuda, ndak kira wis iso mangerteni. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung
katri gumulung pangrembak ing wadya walah menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng lha nggih to nggih perang ageng menika mboten ngawur tatananipun ya mula kang saka kuwi sengkuni kula wonten paring dawuh penemban marata diage ketapna para wadyabala saka negara Ngastina sakcukupe para satukura kinan maju ning Tegal Kurukaseta inggih nyuwun pamit madal wasilan sikra bidal lumaman wirama iya yo la ayo budal Tegal Kurukaseta ayo budal sanyatane goncang seret winangun Kira-kira
kan samar pamoring sukma sinukmaya winasya ing kasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taleng saking Mandha alun tata trapsilanira Raja makenastanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawya pronto yen ngandika magawya branta ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat Dara jletheng kakangku apa Arjuna kula wonten paringat dawuh Koko Prabu ngendhek kelawan lampah kula lanjeng ngandika paduka Kanjeng Koko Prabu anggenipun badhe nyumurupi kridaning para wadyabala saking negari ing Amarta mengsah Senopati negari Ngastina inggih menika Poneyang Bisma ing ngetal kandha teka samangke Kanjeng Koko Prabu ngendhek lawan lampahipun ingkang rayi sakloron wonten paring dawuh punapa Kanjeng Koko Prabu Jletheng kakangku yuh ana paring dawuh apa teka samangke lakune Arjuna lan Werkudara mandheg ning tengah dalan ngosike to Arjuna kula wonten maring dawuh ndak sawang wiwit sira Yayi budal saka negara Kamarta ana ing satengahing glanggung pun kakang nyumurupi cahyamu kok kaya wong ingkang duweni rasa tidha-tidha cahyamu kok pindhane kaya wong duweni rasa mangu-mangu apa gelo atimu Dimas Nun mangke Koko Prabu sayektosipun ingkang rayi menika boten gadhahi raos punapa-punapa jalaran kula sampun saged nampi kudrating jagat bilih para Pandhawa kedah nglampahi perang gedhe menika kowe aja ngapusi karo Ratu Ndarawati lho mboten kula menika jujur kula matur menapa wontenipun jalaran kula menika namung samapta ing gati saweging diri jalaran para Jawata sampun paring kodrat dhumateng para Pandhawa bilih kedah nglampahi perang gedhe Bratayuda
Kowe arep ngapusi karo Ratu Ndrawati ya ora dadi ngopo. Ning nek iki mengko janji para Pandhawa ketemper yudane nggone mungsuh kelawan Senopati ning negara Ngastina ya kuwi ora iku jaba mung Hyang Bisma aja nyalahke pun Kakang lho. Kamangka pun Kakang iki dadi pujanggane para Pandhawa. Kurawa kae uga duweni pujangga ingkang aran Patih Sengkuni. Lah Sengkunine Pandhawa ki ya pun Kakang iki. Mula mengko nek ana perkara apa-apa aja ngasi ngluputke karo aku. Aku gah melu-melu perkarane. Inggih Koko Prabu kula kemareng badhe bloko. Lah rak ngono rak ya kepenak. Inggih. Sejatosipun kula nyuwun sewu. Babakan perang ageng Bharatayuda ingkang badhe kelampan menika sareng kula penggalih, sareng kula pitang, kula gelar lan kula gulung. Ning atasipun para Pandhawa mriku namung kepengin badhe pados kamulyan tuwin kamenangan. Inggih menika menawi para Pandhawa menang badhe ngukum negari Ngastina. Nanging kenging napa mawi kedah mawi ancik-ancik dhateng para pundhen. Kadosta Kanjeng Hyang Bisma ngetal kondo. Bapa Penemban Durna lan para pepundhen kat sakmangki langkung-langkung para sata Kurawa mriku taksih kadang para Pandhawa. Duh Koko Prabu menawi ngantos kados mekaten lampanipun lan kawontenanipun anggenipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Bharatayuda menika sakmangke ketingal anggenipun kejem, ketingal anggenipun wengis, anggenipun murka ngangsa kepingin badhe gayuh kamukten negari Ngastina. Sakmangke Koko Prabu menawi langkung prayogi kula nyuwun perang Bharatayuda dipun wurungaken kemawon Koko Prabu. Kakyat risang kapirang ori nangkul kinembet kempet dosa ngreptaning bawono. Walah dalah Arjuna wonten maringan dawuh dadi kaya mangkono. Dadi sing mbok ajab saben wanci babakan perang gedhe Bharatayuda iki kowe mung arep ngiyup sartane mung arep ngukup kamenangan baline negara Ngastina. Mikirmu mung tekan semono. Mikirmu apa mung kaya ngono? Coba aku tak omong tak takon. Yen panemumu kaya ngono, kowe kleru Janaka, kowe kleru. Kowe aja banget-banget anggonmu kepengin ngarah baline kamukten negara Ngastina aja. Yen kowe ngarep-arep kamukten, kowe ora bakal entuk mukti ning negara Ngastina. Yen kowe ngarep-arep kaendahan, kowe ora bakal entuk endah ning negara Ngastina, kowe ora bakal entuk kaendahan apa-apa. Sebab sing bakal mbok gayuh lan entukmu nggonmu menang perang gedhe Bharatayuda, entukmu kuwi eneke ming gelo, atimu ki ming gelo, eneke ming kagol, sartane kowe mengko ming ngresula. Mergo ngene, umpama ngasi iki mengko kowe menang, menangmu iki mung nyumurupi kraton Ngastina sing kotong, sing kosong, sing kumplang, sing ora ana apa-apane. Mergo bondo negara Ngastina iki wis entek, wis dientekke karo Prabu Duryudana. Kinarya ragat perang. Lah, nek kowe nganti menang, iki mengko sing mbok kukup kuwi mung para waranda, para jompo, bocah lolo, wong cacat. Kowe mapan ning negara Ngastina mung krungu tangise wong wadon pating jlerit, tangise bocah pating clenger. Do sambat goleki bapakne, ibune sambat goleki bojone. Kuwi sing bakal mbok entuke nek kowe menang. Inggih. Ning elinga ya Janaka. Nek kowe gelem tumindak kanthi ikhlas, kowe gelem tetulung sartane kowe bakal gelem ngopeni marang wong-wong kaya ngono kuwi mau, kowe bakal antuk mustikaning urip sing durung tau mbok prangguli kanugrahane sadurunge nggonmu nglakoni urip. Bali meneh, kabeh iki wis kodrating Gusti yen to Pandhawa ki dadi duta
ngilangi angkara murka ingkang mapan ana ing negara Ngastina ya kuwi para Sata Kurawa sing utus kowe iki dudu kok pun Kakang sing utus Janaka sing utus Werkudara lan para Pandhawa dudu kok aku dudu kok Natandrawati babar pisan dudu nanging sing utus kowe kabeh kuwi pancen Gusti kang karya loka Gusti sing mangerteni kelawan kahanan apa ingkang sejatine bakal dirasake karo para Pandhawa Janaka wadene Werkudara mangka anggruha sesumbar mawa lindha bumi gonceng kumaludha kuntara ketuk kumaludha kuntara ketuk lumembang penyukan kumambang Dengantos paripun ing sami Balwacana. Raga semanten Natandrawati paring jalokan ingkang rayi Sang Raden Arjuna tinampi dening satra ing Madukara. Dumadahan ingkang sami nyang barisaning para wadyabala nenggih putra ing Wirata Sang Raden Utara Raden Prasangka cipta rengganira. Nggih, Putu Prabu, aku ingkang prapta nggih. Putra lamun kawekasan yen wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta boten mangling rawuhipun Kanjeng Hyang Utara lan Kanjeng Hyang Prasangka ya nggih Putu Prabu ya Kaki Prabu Ndarawati Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya nggih kula Janaka tak tampa Kanjeng Hyang Prasangka kula ngaturaken sembah kula kunjuk ya nggih kula Janaka pun Hyang tampa nggih nun mangke Kanjeng Hyang damel kaget sutanipun ingkang wayahing Ndarawati teka rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa Putu Prabu wonten timbalan yektine nalika Kaki Prabu Ndarawati purna ngayahi gati dadi dutaning para Pandhawa sawaning Prajanagara Ngastina lan wis entuk kasil yen to perang gedhe Bharatayuda bakal kelakon sebab Ratu Ngestuna ingkang Sugeng lan Adreng ora gelem balekake negara Ngastina. Nalika semono pun yang wis matur sartane pun yang wis kandha yen to besok lamun to perang gedhe Bharatayuda kelakon aja pati-pati ana senopati ning Pandhawa ingkang maju yen to pun yang sakloron durung gugur ing palagan. Lah, kamong iki titiwancine nggih. Wis tumeka titiwancine poni yang dina sak mengko kudu maju ning pabaratan jalaran ngelingi marang labuhane para Pandhawa Puntadewa Werkudara ingkang dadi jagal Balawa lan Arjuna ingkang dadi Wrahatnala poni yang iki rumangsa lara ati yen ora isa males budine para Pandhawa mula kang saka kuwi
pun yang jaluki dipalihaké kaki Prabu Ndarawati supayane wektu dina sak mengko aku ingkang bakal ngalahke kelawan Begawan Bisma. Ari dumawara mangawara urahan tengaraning ajurit gong makuru kongso. Nun sewu Kanjeng Hyang. Mboten kateges kula mboten badhe ngeparengaken menika babar pisan mboten. Monggo menawi paduka badhe sakyantu dhumateng para Pandhawa. Nanging menapa pantes? Menapa sae lan menapa trep, menapa sak trepipun ning atasipun sing andika Kanjeng Hyang menika ingkang dados sesepuhipun para Pandhawa. Teka sing tuwa maju dhisik, sing enom durung temandang. Lho. Apa-apa ki rak kudu ndhisikke karo sing tuwa ta Kresna. Lho lah nggih laning nuwun sewu. Wonten mriki menika mboten gagas babakan yuswa. Menika babar pisan mboten nanging namung trepipun lan pantesipun menika ingkang muda ingkang nom riyen kajengipun ingkang maju. Ben. Kowe arep menging kelawan Poniang. Ngono. Poniang iki wis ngantepi sumpah prasetyaku yen to aku ora males budine para Pandhawa, tetel kasatriyanku, semono uga aku nggih Kaki Prabu. Ya inggih sampun. Menawi mekaten kula namung kantun nderek kemawon. Kula namung sendika dawuh sing ngandika Kanjeng Hyang Utara kaliyan Kanjeng Hyang Wirasangka. Ya, yen mangkono nggih. Aja ana wadya bola ingkang padha budal. Pun yang sakloron wae sing bakal nebak barisaning para santa kula apa dene Begawan Bisma kae. Ngatos-atos Kanjeng Hyang. Ya. Pune yang guys. Arjuna lho wonten maring adawuh Dara crita kakangku apa aja mung meneng wae aja mung pendel wae kae pepundhenmu inggih marata diage awat-awatana yen to mengko ngasi ketemper yudane mungsuh Begawan Bisma Arjuna apa dene Werkudara ingkang kudu maju ning pabaratan yo wis toke dawuh sidang kakangku inggih Koko Prabu nyuwun pamit mantal Mas lan Koko Prabu.
ana tunggeng ente si temunggal patena temunggal apa dosane ngungkuli mring sasama aja di ndak kuwat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasa amuk Suramarata Jayamarata mbayan padha-padha ayo amuk wong Astina amuk Senopatine Kurawa ora pangling Kakang Premban Bisma wiladalah lah kok teko malah ing atase sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi Pandhawa sing maju lah kok teko ora pangling Yayi Raden Utara ora sakekan bebangal wong tuwa ora ngerti becik kowe wong tuwa ora mikir parat kudune derajatmu Brahmana kowe iki pendhita kudune ngeman lan ngelekke karo para sata Kurawa luwih-luwih Prabu Duryudana sing adreng kepengin kanake perang Bratayuda kepengin nyumuruhi patine putu-putuku para bendha kowe ora ngelingake kowe malah meneng wae walah Yayi Utara tak elingke dikaya ngapa yen to pancen wis diniati lan wis adreng tak kira ora bakal bisa kelakon nggone Begawan Bisma murungake kelawan perang gedhe Bratayuda yen to wis kaya mangkene kahanane Begawan Bisma gelem ora gelem belani bumi wutah gedhe putuku ya putu Prabu Duryudana ayo aja mung kowe nanging Pandhawa kae Werkudara kon tekan kene. Aku najan tuwa nanging nek kon ngladeni bocah-bocah nom ya isih wani sartane isih kuat. Sing dadi nyatane wae ora minggat saka karep aku lakon sirna margalayu Singalena prateng lalis Yayi Raden Utara. Dadamu wae parat. Ayo sambato wong tuwa mungsuh sing nom ya isih wani. Tisira
awas kowe. Oh. Hut. Oh, ayah. Oh, ah. Wah. Wah. Oh. Oh. Mati aku. Sambato kowe wong tuwa. Lah ngono rada maju kok lempah. Mati kowe. Oh. Mati. Aduh. Aduh. Oh. Yo. Oh. Amuk Surakarta wae. Wah. Parat. Parat perang gedhe kaya ngene. Bratayuda kuwi nggunakake pernatan. Kudune perang ijen do ijen lah kok kowe keroyokan ora pangleng merat sangka dasar Karanyata ayu. Walah kok kowe pancak marajang perbatang narajang wewaler. Perangmu keroyokan, perangmu ngawur, perangmu ngisruh. Wong tuwa kok kian wuwus. Wah. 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 Mati aku. Wah. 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 Nuwun sewu Kakang Prabu. Begawan Durnawi. Cobi ta mangsawang nika mang prisani. Ning atase wonten madyaning perang Bratayuda menika mboten parang keroyokan peraturanipun ingkang sampun dipun serat wonten ing buku. Buku apa? 1001 Malam. Hus. Rumangsamu apa? Ingkang sampun dipun serat lan ingkang sampun dipun sepakati jroning perang Bratayuda menika mboten kepareng keroyokan, mboten dipun keparengaken perang siji mungsuh 5 utawi ingkang sampun dipun rustani siji mungsuh 5 menika geng-beng wonten game menika. Terus sirmu cobi ta menapa adil ning atasipun Wah penemban Bisma mriku namung ijen mungsuh utara kan Pratsangka mriku napa adil? Walah pancen iya Begawan Durna. Walah. Utara Pratsangka kuwi mbelani karo para Pandhawa moko sing gawe aturan pernatan perang gedhe Bratayuda ki rak mung Pandhawa. Inggih. Lah kok kae teko dadi gawe aturan dhewe diterajang dhewe kae karepe kepiye? Prayoganipun kados pundi? Durna wonten maring adhawa yen to penemban Bisma mungsuh wong loro kae mung ijin mengko tan muru ngomong bakal kasoran kridane keparengipun kowe mundya jemparing aku ya tak mundi jemparing
Nyijeding utara karo Waratsangka dimen gugur sirna margalayu. Inggih, ngestaken dawuh Kakang Prabu Salya. Om ayo Amuk Suramarata Jayamarata Bisma Begawan Bisma kowe mungsuh putra Wirata tak ajar lha kok malah teka kowe ora mapan ning Tegal Kurukshetra karepmu piye Kurawa Senopatimu wong ringkih Senopatimu wong jiring getih Wediwati Senopatimu wong weden ora wani ngadepi anak Wirata sing keroyokan mati aku. Ayo, Amuk Suramarata Jayamarata, Kurawa, tekano kene mungsuh anak Wirata, Bisma, aja minggat, aja minggat. Kakang Mas Utara, Kakang Mas Utara. Lagi Kakang Mas lakon teko sing andika sampun kapupuh ing Rana Madyalaga dening pabaratan kamangka niat kula lan niat panjenengan menika namung badhe males budinipun para Pandhawa Kakang Mas sampun ngantos kula dipun tilar sampun ngantos kula ijen wonten pabaratan Bisma aja kaya wong jiring getih wedi mati anak Wirata durung entek anak Wirata isih kukuh mati aku Kapuping Rana Madyalaga Satru kalih Sang Raden Utara Raden Waratsangka nalika semantringe mlajar saking tebyan nggih Sang Kula Petruk lah kok dadi kaya ngene iki lha kok piye kok Pak iki piye Pak dirokti Petruk nggih